Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Geguritan ingkang irah-irahan Ayo Ngramut Lingkungan dening Salsa Afrika Cahya Putri. Ayo ngramut lingkungan. Lingkungan kudu dijaga supaya ora ana penyakit mara. Kersikan paling utama. Amarga bisa ndadekaken awak sehat lan tentrem kedodo. Mulane dadi manungsa kudu bisa tumindak becik aja. Sampai tumindak Allah supaya lingkungan tetep ana, supaya anak putu bisa ngrasakno lingkungan kang endah ing donya. Kita sedaya kudu ngramut kelestarian lingkungan men ora ana pandangan kang nyepetno mripat sing nyawang. Ben enak dirasakake lan disawang dening kabeh makhluk kang urip. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.